Para sedherek ingkang kinasih, ngaturaken wilujeng enjang, wilujeng pinanggih malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten punika Setu 18 April 2026 kanthi jejer Gusti tansah nganti. Dene waosan kapendhetaken saking Injil Lukas 21 ayat 13 dumugi 13 gangsal. Dene ingkang badhe kita suraos sarengan inggih punika ayat selangkung dumugi 17 ingkang mekaten suraosipun. Gusti Yesus tumuli ngandika marang wong-wong mau, "Heh wong kang padha tanpa budi lan kang randhat ing pamikir, temah ora pracaya marang samubarang kabeh kang wis kapangandikake dening para nabi. Sang Kristus apa ora pinasti nandhang iku mau kabeh banjur lumebet ing kamulyane, tumuli padha diparingi katrangan bab sabarang kang wis katulisan ing kitab suci kabeh tumrap panjenengane, wiwit kitab-kitabe Nabi Musa lan kitab-kitabe para nabi." Mekaten sabdanipun Gusti. Dene rahayu kita ingkang nampi sabda punika, kita kilut saklebeting manah lan kita tindakaken wonten ing sauruting gesang kita sami. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, wonten perikop punika nyariosaken wonten tiyang kalih panunggalanipun para sekabat ingkang nembe lelampahan saking Yerusalem tumuju desa ingkang sinebat Emmaus. Yerusalem kaliyan Emmaus punika jarakipun 7 mil utawi 11 kilo. Ing saktengahing lelampahan tiyang kalih kala wau pinanggih kaliyan Gusti Yesus, ananging boten mangertosi bilih punika Gusti Yesus. Amargi mripatipun sami kalimputan. Ngantos dumugi ing sakcelakipun desa ingkang dipun tuju, tiyang kalih punika ngaturi kendel dhateng Gusti Yesus. Amargi sampun ngajengaken dalu, surya sampun serap. Panjenenganipun inggih lajeng lumebet ing griya kaliyan tiyang-tiyang wau. Dipun cariosaken Gusti Yesus badhe dhahar sesarengan. Lajeng mundhut roti, dipun berkahi lan dipun cuwil-cuwil dipun paringaken dhateng tiyang kalih kala wau. Saknalika mripatipun sami kabikak, satemah boten pangling kaliyan Gusti Yesus. Ananging Gusti Yesus banjur musna saking pandelenganipun. Para sedherek ingkang kinasih, wonten ing pagesangan kita, asring kita punika boten nyadari bilih Gusti tansah rawuh lan nyaket kaliyan kita. Gusti mboten nate nilaraken kita. Punapa ingkang kita tindakaken, Gusti tansah nganti lan berkahi. Kados punapa kawontenan gesang kita, Gusti punika tansah ngamping-ngampingi. Amin. Kita ndedonga. Kawula ngaturaken panuwun Duh Gusti awit pangrimat lan panuntun paduka ing sauruting gesang kawula. Kawula nyuwun pangapunten awit kawula asring kesupen lan malah nebih kaliyan paduka. Kasagetna wonten ing dinten-dinten ingkang badhe kawula lampahi, kawula tansah lan langkung nyumendhekaken gesang kawula wonten ing asta paduka. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.